Walah nono, kowe iki urip sepisane kok dadi wong lanang kok ya kere. Lah iki takdir kok. Mbok ya sing sugih-sugih ngono to nono. Aku ki ya pengen bahagia, kaya kanca-kancane kedo dibahagiakne bojone. Ya karepku ya pengen sugih. Lah ora iso arep piye meneh. Ah, dadi bojomu nek nggur nelongso nono. Dadi wong wedok crigis wae kowe. Mbak, kriteria bojomu iki sing kaya ngapa, Mbak? Hitam manis. Kaya aku iki berarti ya. Golek sing setia ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Sing ngomong sapa? Aku setia. Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Kuwi genahe aku. Aku setia. Mergane wong elek kaya ngene iki lho, ora enek wong wedok sing doyan. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Dek, mau sampai kapan kita selingkuh? Sampai hamil. Anak mana, Mbak? Buru-buru punya anak, suami aja nggak punya. Maksudnya tinggalnya di mana? Ya di rumah lah, Bang. Rumahnya mana? Ya nggak dibawa lah, kalau dibawa kan berat. Aduh, angel iki, angel. Ya udah, boleh minta nomor WA-nya nggak? Nggak boleh. Kan aku punya WA-nya satu. Kalau kamu pakai, aku pakai apa?